Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Jamaah menikah kitab pipun ngaos niki mboten kalian kitab ingkang tertulis menikah sing kados umum-umum menikah. Ngaos niki dengan kitab perilaku diri, dengan kitab jamaah mongko ingkang tanggung jawab besok ten alam kubur lan ten ngajengipun datuwah ar-Rahman Rahim niku nggih laku kita kiambok mboten enten sing tanggung jawab kecuali perilaku diri ini semasa hidupnya. Lah niki wonten ingkang tanglet menika napa artipun dosa? Nggih, alhamdulillahirabbil alamin kita ngaos niki dosa gitu nggih. Titik dosa, tisik nika bid'ah. Nika niki dosa intine menika ingkang panjenengan tangletaken. Mugi Allah maringi kula niki saged jawab hak kebenaranipun Allah. Dosa niku napa sak benere? Dosa niku nggih ibarate nggih mung ditangkap akal mawon pengertian niki nggih sakit, nggih sengsara, nggih susah menika. Inti pengertian dosa menika. Krana dosa niku identik dengan kesakitan, kesengsaraan. Nggih lumrah mawon pun sampai serius mawon. Nggih, niki ibaratnya kita mboten gadah yatra. Kepingin tumbas napa, kepingin nikah, kepingin niki. Niku susah. Nggih. Mung niki gambaran sing ditangkep akal mawon. Mung diparingi rasa mawon. Nggih sumpek, nggih susah, nggih lara, nggih ya napa niku. Sesungguhnya inti arti dosa niku. Lah mongko menika nggih ngoten. Dalam kehidupan sing tasih urip niki dalam keinginan apapun nggih sakit krana mboten kesampaian niku arti ingkang dosa. Nggih umum mawon niki nggih lebete alam kubur nggih sewaktu menika. Nggih dosa di dalam kubur. Napa maksudnya dosa entan dalam kubur niku? Nggih sumpek nggih. Nggih susah. Moko enten lagune Idah Lailah menika terhimpit oleh bumi. Meniku ten lebete kuburan menika nggih kados tersiksa sehingga diri ini seperti dalam keadaan orang yang bingung lan stres menika. Ten lebete kuburan niku nggih ngoten krana kita waktu hidup sering ninggalaken salat napa malih mboten salat. Ramadan poso nika mboten nglakokaken poso, Jumatan mboten Jumatan menika sehingga kita pecah tersiksa di dalam kuburan itu. Nggih tersiksa oleh perilakunya sendiri. Nggih kados tiyang sing kados niku. Mboten ecoblas. Nah niku nggih tersiksa dengan perilakunya sendiri. Artinya dosa niku nggih tersiksa niku. Niku ten alam kubur. Mudah ilmu Allah yang berurusan datang Allah. Kenapa selama ini kita sedanten boten tahu mirengaken pengertian dosa. Nggih dosa nggih sing ngoten-ngoten nika ingkang panjenengan kalian kula tahu ngaos ten pundi-pundi menika. Lah niku nggih. Lah niku napa malih? Oh ngoten nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Lek ten akhirat nggih beda malih panjenengan. Yaumil akhir mangkih pertanggungjawaban perilaku ten donya niki. Sedanten mriku urusan kalian perilaku kiambok termasuk yang dipertanyakan jamaah ini adalah bab pengertian dosa. Kalau di dalam neraka sana
itu tersiksa oleh perilaku kita, maka ada para malaikat Allah niku nggih nyiksa kula kalih panjenengan. Niku pun jelas. Ini niku wau ingkang kula sanjangaken. Lek pun urusan ten akhirat mereka niku urusan kalian tentara-tentaraipun Allah. Niku sing namine malaikat. Nggih malaikat sinten mawon meniku. Mokoh menika arti dosa adalah kesengsaraan. Nggih. Napa malih ingkang panjenengan tangletaken ilmu hake Allah mung tercapai hanya tak lebih dari 5 menit ten mriki. Mugi mawon keluarga kula di ngapura dhateng Allah termasuk mbah-mbah buyut kula ngoten menika kula saged ngeten niki sanes turunane sinten-sinten sanes makome napa-napa nika namung kula belajar kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga sholawat nika kula lekatkan di diri modalipun kula niku nggih mung sholawat namung sedanten menika ingkang kula ucapaken kula diparingi pengertian ilmu makrifatullah niki untuk disampaikan datang panjenengan pun nyala narasumber sing wingen-wingenan niku sing oleh maca ndak ngalami pun nyalakan pemimpin agama menika sing ngoten sing niki demi kepentingan pribadinya sehingga mboten saged nerangno surga neraka niku nggih monggo menika panjenengan ngertosi piyambak sakniki seprap ilmu niki piyambak cukup panjenengan lampahi dengan sholawat mangke panjenengan diparingi seprap piyambak dateng Datuwah Ar-Rahman Rahim nika cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.